donya ya mulya urip ning akhirat. Nek kepengin mulya ning donya iki nyambut gawe ning akhirat ibadah. Mulane Mbah Kiai kok paring dawuh. Dawuhe Mbah Kiai. Nyambut gawe ya sing temen kaya kowe iki urip selawase ning donya, nanging aja lali ibadah sing tenanan kaya kowe iki mati sesuk. Dadi nyambut gawe karo ibadah iki kudu seimbang. Seimbang. Ya nyambut gawe ya ngibadah. Kowe biyen tau ngaji cerit. Lho nek ngaji ya wis gaweanku, Bapak. Gawean. Dadi biyen ngaji. Diulang Mbah Kiai. Gak diulang sapa? Diulang rampok ngono lho. Ora ono. Diulang rampok. Ya umume gak diulang Mbah Kiai ya. Mbah Kiai ora ngono maksudnya Mbah Kiai apa ustaz apa mudin. Lah ya padha ae Mbah Kiai ustaz mudin sing penting iso menehi pitutur, menehi iso pangerten ngaji. Ngono ya. Iya no. Ya ning masjid ngaji. Ya ora Pak, ning ndi cerit? Ning kuburan. Ngaji ning kuburan. Lah umume gak ya ning masjid ta. Ora ning masjid apa ning musala apa ning langgar. Lah ya padha ae ning masjid. Nek ora ning masjid ya ning musala ya ning langgar. Berarti ning masjid. Ning masjid. Tenan. Ya tenan no. Saya ngerti masjid karo TV gedhe ndi cerit. Ya wis jelas nek gede masjid ngene kok takok. Sing ngomong sapa? TV karo masjid? Gede masjid to, Pak. Salah. Jawab paham iku keliru. Loh, TV karo masjid gede masjid. Masjid karo TV iki gedhe TV. Kok isa? Kok ora iso piye wong masjid tau mlebu TV. TV gak tau dilebokno masjid. Lho. Iya. Tahu ana TV kok dilebokno jero masjid ora tahu. Sebabnya apa kok TV ora dilebokno masjid? Lah nek masjid dikeki TV yo ganggu sing salat. Ya salah. Dadi salate ora iso kusuk mergo ndelok TV. Jarene sapa? Lah saiki apa sebabe ning gone masjid ora dikeki TV? Wedi nak dicolong Pak Am. Lah bapak nyolong yo didol ning gone bapak Am ngono kok iso. Oh, alah, didol dituku bapakku ya duwike mbok utang kowe ngono lho. Ora tau tak sahur to cerit kowe. Lah iya iso aneh kulo. Dadi iso maca huruf Arab. Iso no. Alif fathah A, alif kasrah I, alif dhammah U, unine A I U. Artine tegese A I U. Aku iki urip, Mongko wong urip ning alam donya kudu golek demenan. Tak tau wapuk lambem. Lho, Kowe wong urip ning alam donya kok golek demenan. lho demenan kok ora oleh iki lho. Demenan iki dosa. Lho sing ngomong dosa sapa? Ya aku kabeh takone lho demenan dosa. Aja berprasangka negatif ya, Pak. Ya, demenan iku oleh lho. Demenan oleh. Kowe iku sing mulang iki sapa? Lho Mbah Kiai ya. Lah iki Mbah Kiai ne ngajari elek. Lho ono Mbah Kiai ngajari demenan. Ora ono nek Mbah Kiai ngajari elek, tetep nek Mbah Kiai ngajari sing apik-apik. Yo demenane nyenengi bojone tanggane kok. Nyenengi bojone kancane jenenge demenan. Sing muni nyenengi bojone kancane, sing muni nyenengi bojone kancane ya sapa? Lah iku mang demenan. Demenan iku pawerdi ya, Pak. Artine dermo seneng weweh. Oh, singkatan. Singkatan dibagi dari suku kata demenan. Dadi nek dermo utawa seneng weweh. Sedekah. Sok sapa wae sing gelem sedekah, insyaallah Gusti Allah iki maringi ganjaran sing luwih gedhe. Mulane seneng sedekah, menehi wong sing ora duwe. Ngono. Lah kowe kok ngerti aku ora duwe kok ora tau mbok kei. Lah kowe tak kei malah aku mbok taboki. Wong kok iya. Iku sing D ya, Pak. Sing men aja dadi menungso, dadi ya manungso tak lior. Padha trit beda. Omongane bulet menungso iki ya manungso ya menungso. Beda. Saiki bedane menungso karo manungso iki apa? Manungso iku manunggaling karsa. Ngono manunggaling karsa. Dadi manunggale karep. Duwe karep iki lho. Lah nek menungso iku kaya kowe. Lah iso kaya aku. Lho, iki menungso apa ora?
Ora, aku kok menungso. Lah Apa menungso? menungso iku menus-menus kakean dosa. Lah nek mati, Nek mati mlebu neraka. penak malah. Lah kok penak? Nek kono iso sugih. Kok iso sugih? Lah neraka ya awane apa? Panas. Ah, nek panas ning kono aku lah iso dodol es. Dodol es. Es. Loh, Wong kok ya. Aku nek mlebu neraka, kowe tak jak. Aku dadi sing duwe pabrik es, kowe sing tukang ngiderno es. Berarti kowe wis tau mlebu neraka. Urung crit. Wah, Lah kok yo ngerti nek neraka jarene panas. jare Pak Kiai. Oh, jare Mbah Pak Kiai. Kiai ngono jarene. Wong nek dosane akeh mlebu neraka. Nek wong amale akeh iki ganjarane sok ben munggah swarga. Munggah swarga. Iya. Iku mang sing Menungso. Lah saiki sing nan. Nandura kebecikan aja nandur keelekan merga Iya, merga. donya minangkani sawahe akhirat. Dadi Nek kudu- nandur apik tukule tetep apik, Nek nandur elek, tukule tetep elek. becik. Ketitik Allah ketara ajine diri, saka lati, Pak. ajine raga, Saka busana oncate nyawa. ninggal raga.